Semeper nodolan iromo, elek yopen, nyampur sari, kasuwun hamberkai, semangga.
artis. Berarti aku medun, Mas. Iya, no. Iya, lah, mau apa? Gendong. Bah, aku. Ah, gendong. Dek nyono sih, dia jalan gendong, mateng ya. Cek aku jalan, coba. Roto kue apa tak dek? Lebih ya Thomas? Boleh teropos kabeh. Enting kok dek. Kok ngono Thomas? Sapa? Ojo ngomong. Tunggalin nang kene akeh. Ya wih aku ngimbangi wetengmu kok. Iya. Dadi ne kita enteng. Nggih, monggo Pak Woyo kanti matur napa sing kang dikersakaken. Nggih, badhe ngersakaken napa Pak? Mau siang sinom nyamat. Iki ganti apa? Lha kok reti nek ndek awan sinom nyamat jare nonton live streaming. Nonton live streaming aku. Oh, nonton live streaming. Ora ning kene kok retinan. Lah ya nonton live streaming. Dewa Bagong ya Pak nggih. Saking pundi to Pak? Saking mosok kuwi. Mosok Bagonge kuwi Pak. Mboten no Pak, sanes. Nggih, monggo sing dikersake napa Pak? Ramah kliki blas rupane. Kersake napa Pak? Konco tani. Ye. Yeah. Konco tani. Sanese napa, Pak? Monggo. Becak pati. Becak pati. Lho, senengane tayub kok, Mas. Tayub. Dadi konco tani minggahipun becak pati apa dewi-dewi, ya. Dewi-dewi. Iki garape campur sari langgam. Oh, iya. Konco tani sik, engko lagi becak pati. Ya. Kanti jangkep, Bang. Langsung kemawon. Oh, langsung kemawon. Udah kepengen. Mergo aku rapa. Udah kepengen. Aku malah henteng ini kok. Udah so. Thank you.
Ojo tani sampun katuran nuhun dawuh konjo kagem ingkang mugati. Wis ben sak senenge Mas Darso. Ketapen kok sampe nake iki apa ya ono kok. Oh.
Oh,
Suka merindu yang di dalam hatimu.
berlalu. Terima kasih. Matur nuwun Mas Nur. Mugi-mugi berkah barokah. Nur kuwi ana tegese cahaya. Cahaya. Dadi menyinari cahaya malam hari ini. Oh gitu. Ya. Oke, ada satu permintaan dari ibu-ibu yang punya runtah satu lagu Pasundan. Yuk, monggo. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Ibu-ibu, ya. Ya terima kasih. Mo. Oke, spesial buat Bos Gandul. Bos Gandul, monggo selamat menikmati. Menuni kedua tua.
Suharso. Lagunya cukup lama, cukup lawas. Cukup lama sekali. Mas, ki karo diwarai. Ki biyen sekolah gak lulus marai. Thank you.
ngene iki dua lagu pripot. Ora gelem awake dhek awan sone menak ya. Oh iya aku iya. Aku bengok tak senasen. Oh,
sampun katuran nuhoni dawuh saking kru SG Junior Audio Sound System. Nggih, masuk lali janjine. Mengke kula tak aturaken kalian Mbak Nawang. Ya. Iya. Ku tak ingin dia
mbek lagumu iki. Aku ketok saka aura wajahmu. Kuwi ki ra tipe-tipe setia e ora. Asik. Monggo. Biasane mbok rempong ki lincah padha meneng keselen.
terus kelingan ramah gembul tresno lan kasih sayangnya karep atiku lakon dadi bojone.
Karang Taruna lho Mbak iki. Oh nggih. Ijek kanter dhuwit iki. Bebek goreng nggih. Mas Harso. Iya. Hatiku kandas karena dikau. Matur suwun. Nah.
Masih ada waktu nopo bapak? Angel, angel. Udah ngapain tuwean gue po. Nah ya tumpahin, tumpahin. Versi kuno Najir. Mungkongnya neko dibanding-bandingin. Jujur sa onone
ojo dibanding-bandingnya sudah terpenuhi. Masih ada satu lagu sak dereng kula nyuwun pamit ditawarke. Yo, engkang badhe ngresake lagu. Masa SMP wis gedhi banget. Thank you.
dari depan sudah terpenuhi. Kali ini untuk satu persembahan all artis. Oh, korban TikTok iki. Ngono lah, aku mari pengen. Yang kompak adik-adik.
matur sembah nuwun kawula sakonco saking kata-kata ngelak yo penyuwun pamit lengser bilih wonten atur kawula kunjuk kagem keluarga kagem bapa-bapa yang sak keluarga sedaya malih kawula manis salibrah kathah kepirangan kathah keleputan nyuwun agunging pangsami akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun matur nuwun.